Yang merasa Indonesia suram, silakan kalau mau cari negara lain. Iya, ora sak kok kongkon minggat desan gede. Rumangsane melok kowe iki penak ngono. Silakan. Ya seto kanten. Beh. Rumangsane kok melok kowe hangite. Rumangsane ora padha karo janji-janjine. Kabeh kok undak nih, pajak mundak sembarang kalir rego-rego kabeh mundak. Ngene iki. Rumangsane ra sing gratis, Jerene dhisik apa-apa gratis. Saiki mbasan anu, kon bayar kabeh, Rumangsane sembarang kalir diundak-undakne. Lombok, Brambang, Bawang, pajak kabeh mundak. Ora ana sing gratis. Ngising nang omah dhewe ning kene yo bayar. Mending aku melok tuan guru, Tom Samcong, Sun Gokong, mari karo Patkai. Melok kono penak gratis. Guru! Enteni aku guru milu. Tak gawane sing Ganjar iki lho. Tani.